Kanca Dija Laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi tahun ngajeng malih, Pak. Iya, amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Nika niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, ten. Nggih, pun. Ya. Sak mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin.